Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang bejo rahayu, komunitas ingkang bahagia. Wonten ing gesang sesarengan kadangkala kula panjenengan manggihi utawi nggih merangguli warganing komunitas utawi tiang-tiang sing kadangkala yen nyuwun sewu dinilai anggenipun gesang menika ndablek utawa ndendeng, dikandhani bola-bali ora iso berubah, dikandhani bola-bali malah ngeyel utawa membela diri utawa defensif, lajeng menutup diri. Mbuh kuwi ana ing brayat, ana ing lingkungan, ing RT RW menapa dene nggih sacara umum ing gesang sesarengan, mbuh kuwi ing pakaryan, ing kantor, ing pabrik lan sapanunggalane. Kadangkala yen ngadepi tiang-tiang sing kados mekaten boten gampil anggenipun lajeng bangun gesang sesarengan sing lumampah bareng-bareng. Ana ing brayat kemawon nek tiang sepuh umpamane ngadepi putra-putra sing dablek sing dikandhani mung mlebu kuping kiwa metu kuping tengen, menika ya marai stres. Tiang sepuh lajeng gampil emosi, sing dikandhani merga ya ndendeng, merga ya dablek, terus ya ora rumangsa salah. Yen kula panjenengan gesang makarya wonten ing pelayanan, kadangkala ngadepi tiang-tiang sing mekaten, lajeng kados pundi anggenipun bangun sikap tumrap tiang-tiang sing kados mekaten? Gusti Yesus piyambak lumantar waosan Injil dinten menika ugi manggihi tiang-tiang sing kasebut ndablek utawi ndendeng, sampun diparingi maneka warni pakaryan kawilujengan pratandha saking Allah lumantar Gusti Yesus. Ning tiang-tiang menika boten purun martobat, ora gelem atine dilukke utawa uripe dilarasake mawi owah-owahan sing perlu supaya sansaya pantes anggenipun nampi nugrahaning Allah. Lajeng kados pundi Gusti Yesus anggenipun paring pitedah dumateng para murid dalem. Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 11 ayat 2 ngantos dumugi 21. Nalika samono Gusti Yesus wiwit ngundhat-undhat kutha-kutha sing nyipati pangeram-eram dalem akeh dhewe marga padha ora gelem martobat. Bilai kowe Korosaim, bilai kowe Betsaida, Tirus lan Sidon mesti wis suwe anggone prihatin lan martobat saumpama nyipati pangeram-eram sing kelakon ana ing panggonanmu. Aku kandha Tirus lan Sidon bakal luwih dilonggari tinimbang kowe ing dinaning pangadilan. Dene kowe Kapernaum, andak kowe ora dijunjung sundha langit nganti tekan ing pratala anggonmu kalorot. Saumpama Sodoma
nyipati pangeram-eram sing kelakon ing panggonanmu mesti isih lestari tumekaning seprene. Nanging aku kandha nasibing Sodoma isih bakal luwih kepenak tinimbang nasibmu. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus kanthi sora lan keras mbok menawi nggih yen diraos-raosaken anggenipun ngundat-undat utawi paring sabda cilaka marang kita-kita sing sampun nampi pakaryan kawilujengan dalem Gusti lumantar pangeram-eram kuatah banget inggih menika kita Korosaim, Betsaida lan Kapernaum. Menika kutha-kutha sing asring banget Gusti Yesus rawuh lan paring maneka warni pakaryan kawilujengan. Mbuh marasake wong lara, ngluwari tiyang saking bebandaning dosa lan roh-roh awon, sarta paring sabda kawilujengan. Ning pranyata sedaya pakaryan dalem Gusti menika tanda kutip sia-sia, gagal total. Nah menika saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan. Wonten ing program pelayanan paroki ing Keuskupan Agung Semarang, taun-taun menika wiwit diadani target program pelayanan. Mirungganipun nggih woing program pelayanan menika menapa? Buah-buah saking maneka wani kegiatan sing dirancang dening Dewan Paroki menika menapa? Menika wiwit dados salah setunggal tujuan supados kanthi program-program sing ditindakake umat beriman sansaya ngetokake woh sing biyet temtu woh kawilujengan. Iman kapitadosane sansaya teguh, kukuh santosa, paguyubane ya sansaya raket caket rumaket. Ning menika nggih tantangan kadangkala ingkang sampun biasa utawi dados kebiasaan sing penting ana kegiatan. Soal woe kaya ngapa ora tau dipikir, ora tau didelok. Sing penting kegiatane rame, kelampah kanthi sae, lancar, rampung. Soal mengko LPJ-ne sok-sok ngasih pirang-pirang sasi nek ora duyak-uyak ora digawe. Soal evaluasi refleksine ya sak kecekeli. Lajeng nggih kula panjenengan ora entuk apa-apa, intuke mung kesel nek pas dilalah ana selisih pendapat ya terus hubungane renggang, nek romone angel ya terus tambah sengit karo ramane, nek ana duwite sing ora cetha ya terus tambah curiga. Ha menika woing kegiatan sing kalampah. Woe terus ora ana sing apik. Mila sakjatosipun anggenipun ngrancang lan ngleksanani program pelayanan nggih kedah sak saesanipun. Tujuane apa kudu cetha, wae apa ya kudu sing dadi target. Ing ngatasé Gusti Yesus kemawon ingkang makarya kanthi konkret asung bagas kasarasan lan kawilujengan. Pranyata wae ya ora gampang. Kanthi pakaryan dalem Gusti ya angel banget tuwuh owah-owahan sing selaras kalian kersa dalem Gusti. Awit menapa? Kathah tiyang sing do ndablek, kathah tiyang sing do dendeng. Mbok menawi mung tertarik kalian mukjizat utawi pangeram-eram pakaryan dalem Gusti, ning apa sing dadi target saking pakaryan dalem Gusti menika wong ora peduli. Injil kala wau ngendikake Gusti ngundat-undat kutha-kutha merga rada gelem martobat. Nah menika woing pakaryan kawilujengan dalem Gusti, nimbali wong supaya martobat, bangun owah-owahan sing sansaya selaras kalian kersa dalem Gusti. Nah wonten ing program pelayanan paroki utawi wilayah setasi lingkungan menika nggih sami. Kegiatan-kegiatan paroki tujuanipun ya supaya wong gelem martobat.
gelem bangun urip agama, urip kapitadosan langkung sae, langkung laras kalian sing dikersakake Gusti. Ning nek ora ana tuwuh semangat pamartobat, ora ana owawan sing luwih apik umpamane katekese Karisti, program kegiatane utawa katekese kitab suci. Ning pranyata terus ora do seneng maca kitab suci, ora tambah sing nderek misa saben minggu. Nah menika lak ya padha mawon gagal total anggenipun ngleksanani program kegiatan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.